cerita kawang-kawang esemu cah asu sangin ayune dadi asu nek ayu kuwi ha kene wah ya dik sayu wedjat asmane lintang sapa to Nala Lintang Arifin Nala Lintang Arifin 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 saka mbae mesti dari saking bapak oh saking bapak nimbali abi apa bapak apa ayah bapak bapak kalau ibu berarti ibu oh iya Kak Aska ya kalau panggil Aska berarti kakak ya iya mas abang apa kakak mas ucapin dulu ke Mas Aska Bintang Pranaja apa tak pare aku mau pakai Indonesia apa Jawa Indonesia. Indonesia. Buat Kak Aska ya. Buat Mas Aska semoga sehat selalu. Amin, semono bae. Ya. Lagune apa, Dik? Caping Gunung. Caping Gunung wejan. Wes. Nek kowe iso bawa ibumu guling-guling ning kene jare. Nadar kok ibu mboten? Langsung mawon. Mai bawa mboten? Oh nek bawa berarti ibumu kok guling-guling ning kene. Nggih, monggo. Dipun cinting Mas, Mas Han. Kudange cahayu wajan sapa mutang sapa Mas Aska ya ora apa-apa tak kudange mbokku dhewe ora apa-apa tak kudange mae alah mae mak mak dikutang ya mak nggih mau kembang Cengok ayam atas piye sapi, oh sarwi, lah.
kan ada rendah kira apa-apa wong yang ngarang piye sih. Kelas berapa Lintang? Kelas 5. Kelas 5 rapopo sing beku iki ya di nadar rendah apa-apa. Ben iso nadar rendah tiap mandi mlebu ning kamar mandi langsung ning bake langsung karo ben. Ayo Dik. Monggo. Setunggal lagu lajeng mangke menika tarkim. Dereng kapiarsi kumandang adan. Celuk mawon nggih napa badhe? Oh monggo Mas Anggi. Allah
monggo Pendawa lima mriki matur suwun. Saking sinten? Saking Mbak Yadi matur nuwun. Terus? Saking Mbak Ana matur nuwun. Terus? Mbak Wonogiri matur nuwun. Terkenal Mbak Bes matur nuwun. Balapan enten? Balapan lho. Sing saking Tegal. Sing saking Tegal dereng. Dereng Nyawer. Sik. Tak delok cita-citamu kaya de kolektor dek ya. Tukang nagih sabar aku. Usule 400 kok iki Pendawa 5. Nggih, nggih ngene wae. Niku rak wae sing Wonogiri. Kowe nek ora iso jawab saka Wonogiri potong 100. Wonogiri terkenal dengan apanya? Dar kowe. Ya kowe. Wonogiri terkenal penghasil apa? Kacang pokoke. Kacang apa ya? Kacang. Kacang salah, kacang terbuat dari jambu iki. Jambu monyet. Oh cuman dengan aku kudu monyet. Kari ngomong wae. Kacang apa? Kacang pete. Pete. Kacang mete. Barakallah. Nggih. Sampun apa male? Sampun. Kowe pokoke sesuk ketemu nek kudu ngene ya. Ulap-ulape sing luwes aja terlalu til gitu. Iki biar merampas aku kok. Ning mburi pun kok. Ngarep kawedanan sekono. Ngempeng kono. Matur nuwun Pak De Orkes. Karepmu arek orkes ya kena. Ora kere kena wae, kena ana. 400. Lagu termahal. Kuwi Salim se. Ya sangu. Ini satu tak usangoni 50 kowe. Menika tulodo saking para sepuh. Wasibipun bapak ibu ingkang kedah gula pendekang putra pun dados napa kewala ingkang badhe menawi sae insyaallah dipun paringi panjurung pandonga kewala. Nggih. Iki ketinggalan Mas. Mas Intan multimedia iki ketinggalan. Iya wis. Ngapunten menika wancinipun tabung pinten nggih? Pangapunten dawuhipun para pepundhen menawi panci pun mancing tabuh kali welas prayogi sedaya pakaryan kasih kekang rumiyin menika badhe mancing kali welas kirangipun pinten Dik? Pirangipun tabuh kali welas kirang secuil menika kula sak kanca nyuwun idipalilah istirahat rong rumiyin. Ayo Nduk Naning, Nduk Titin, Mas Hang sak kanca dariyen engko. Dari siang mangke jam kali welas langkung semanten mangke jual malih. Nuhun.